Sip. Dah, tendangan sih. Sik. Kumpul kamera ya. Iso ora? Nah, tendang kumpul kamera. Wis. Jangan raiku, rada cedak wae. Rada cedak. Ojo kowe banter, nang luang kok. Oh, ora pas. Wis sik. Oh, iki to iki. Oh, pas. Ora nyedakne ora apa kok. Iku dhuwur nih. Sik, Bul. Sik, engko sik. Ana rai. Anu, Cuk. Kurang gak piye? Tandurannya kita nanti. Alah, gedot. Wis. Saya ngopo ya? Nak, nggak orang gina. Woi, nyawa Kat. Kat sih. Pakai makuronan makin ketok.